Halo brother, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gini bos, iki ceritanya aku neng kontere Gus Anto. Nah, aku meh klarifikasi karo Tomblok. Mergo ternyata Tomblok iki ora ngerti vlogku sing semalam bos. Semalam sing neng rumah sakit pas aku niliki ibuke Pigadoyok karo ibuke Dian Kucing kuwi katanya neng kolom komentar kan banyak yang bilang bahwa di menit 52 atau 53 itu ada terdengar suara ambuh suarane piye aku ndek mau tak setel bolak-balik karo Nopi ada di sana juga ndek mau menanyakan hal itu ngono lho dadine aku meh klarifikasi karo Gustom kowe urung bedelok kuwi Urung, aku ora ro. lho karena kan ngene ceritane aku pas bincang-bincang karo kowe neng menit 5 dua apa 5 piro wi lho wi eneng swara gak aku cerita ngene wae. Gak pertama ke mbok gawe-gawe piye awake dhewe numpak sepeda motor awet awake ora koma. Setelah melintas neng TKP ne iko terjadi kecelakaan kuwi kan awake dhewe ngrasani kuwi. Yo ora to. Yo ora ngrasani piye wong mblok ndi to TKP-ne? Iki lho lot kocone. Kocone kan ngono kuwi. Hah? Aku tak kok kocone ngipi ning ngono kuwi aku ngono. Terus lah wong ning ndi mencelat teko kene ngono. Setelah itu ki hampir kecelakaan terus karo Gustom itu to, Blok. Ora ke arep mbok tabrakno apa ta? Ora ke lampu merah. Mbok terak. Ora lampu merah kan jane nganone terus aku bablas ngono lho tibae. Panter kopi itu yo bae melok bablas ngono. Bablas to aku arep mbok tuatapno spion panter ndas kowe. Ini bajingan kowe. Terus neng kidule meneh. Motor bok arep mbok swasak pisan. Bok ndi to? Alah, aneh nek videone ngempot-ngempot kok. Oh. Oke, jajal saiki rungokno. Kuwi jajal urungane jajal piye ndelok. Ning langsung menit 52. Sponsor bos, sponsor sik tunggu. Tomblok ben ngrungokno dhewe bos, Tomblok. Ketoke dhek ora percaya. Gedekno to. Sampai ngono to. Kita gedekno pol. Pirang pol lho. Betul. Menit iki piro? 5.52. Wis 5.50 ae. Suaranya pas neng kono, pas neng rumah sakit. Pas nang rumah sakit. Iki. Gede napa? Heeh. Ngono. Sasi Sutati itu langsung nyolot ini. Kakak drama yang baleni nih. Ora di Pateni mau piye? yo paten dip. Lah. Suwen kakak drama yang selamat ngono. Ya wis apa? Aku yo gak ro. Ya dip rungokno neh dip wis. Selamat apa assalamualaikum. Lemit 52. Rungokne beda-beda. Selamat Pak Salam. Salam. Baleni kita C ano. Nah kebalen arek kebanten. Ben. Selamat apa terusane nek ora jajal ngono. Ini sekarang mau berapa? Ya bro. Suwen kakak drama yang to. Selamat. Gak ro aku ora genah wis. Selamat yo. Selamat ngono apa? Ya wis aku klarifikasi ngono. Apa? Kerungannya selama ngono. Gak netene gak enak ya. Tak krungu yo selamat. Iya, wis selamat. Selamat. Beda-beda. Eneng sing ning kolom komentar tadi ngomongi assalam ngono. Yo enak sing ngomong ngono. Aku yo Assalamualaikum. gak ro soalnya.
Tapi yang jelas pada waktu awake dhewe ning kono gak eneng swara piye-piye Blok, gak terdengar ya. Keneng. Setelah neng audio neng video malah nampak jelas swara kuwi. Nak neng kono tanah anu Bos, pada waktu kuwi aku pas gawe konten kuwi aku rada adoh karo kamare nggone ibuke doyok kuwi, nggone suwepi ngono kamar apa ya ning ngene kan corongnya barang. Semarang. Semarang, heeh. Duduk Semarang. Oh, sing tarik. Flamboyan. Flamboyan. Ngetan ya. Asoka. Asoka. Asolole. Hai karo gue. Argedion. Asoka. Terus Nempak kuning. Andi apa to menjangan apa kan apa to kae? dudu karo menjangan cek kidul meneh. Ambek ICU. Ngetan. Lah yo ngidul terus ngetan to kae. Kidule asiu. Nah ngetan dhewe ke tadi. Ora etan dhewe pinggir apa. Etan dhewe enek meneh. Apa ya? Andi menjangan kan. Sing nang bumi ndek bengi duduk Semarang. Lha apa to? Nek butuh ning Semarang. Yo lak butuh ning Semarang. Tenak dian kucing. Dan kucingnya nang kidul iki mbok ning apa jenenge lali aku. Ki mbak seket yo ning kono lho, Masa? tapi ndi banget ya. Ning ngarepe jere. Ning ngarepe. Berarti kanan jalan. Lah awakmu gak niliki. Niliki. Iya ta, niliki. Niliki ya. Nyambangi kok ini. Nyambangi. Nak niliki apa? Nah iki yo mangan kok soalnya nyambangi iki Besok orang sakit, Bos. Nyambangi, Bos. Ngono ceritane. Terus sing analisamu apa, Blok? Terkait suara kuwi, Blok. Aku yo wis ora Cara menyikapimu piye? Ya menyikapi biasa aku ya. Biasa soalnya wong aku yo ora ngerti. Iya, padha ora ngertine Mas. Meskipun aku ya ngono ditakoni ning kolom komentar iki. Yo gak iso jawab aku soalnya yo ora ngerti aku. Ora ngerti. Ngertimu setelah iki ndelok iki Ya ya. lagi delok iki kae ngono lho. Ternyata aku ndek bengi dikandani ya rada mrinting-mrinting piye ngono. Hmm. Tapi wong aku tidak merasakan anu nang kono segene swara ya wis. tapi enak lho memang iki ngetan iki. Iya ndek bengi iki ning vlogku kan aku ndek bengi video ning kono. Lah terus eneng ning mlebu ning videoku ki suarane selamat. Ngono. Ya iku memang enak nang ngetan kuwi kok sok. Memang Masa? enak bener nang ngetan kuwi diisi to. Tapi awake dhewe budal iki blok koyo sintrum ngono ya. Sintrum ya. Sintrum. Nak mate bingung lho di nang kono kuwi kok sok. Lah iya pas Nak iso bingung ning wong ngetan to. Iya. nak nggone Mak Tina ke nak peteng tapi koyoke kok padang aurane, padang. Tapi nak pas nang kuwi koyo sintrum ngono. Cocok bener. Heeh. Bener Didi. Makanya aku gak merasa yo wedi yo ora cuman Yo aku ora. ngrasakno ki sintrum. Sintrum tok ngono to. Karena memang Memang. karo panggone kuwi manggone nang ngetan kuwi karo nang nggone nggon Di. Tromsen kulon. Se Tromsen sing kulon di. Aku mbok nganu ra jilbaban mbok nganu. ora takon-takon. Sik iki menurut Bukaji ning ndi Bukaji sing Etan yo pas kuwi, pas sing di kamar kuwi. Ya iso etan rodok nganu kuwi lho, adik kidule menjangan apa nganu keng ngidul. Ngetan Siti, iya bener. Bener blok. Iya. Bener ya ning kono kuwi. Kono kuwi terakhir nang. Aku ki gak ngerti. Wong Semara ya cek ngetan. Lah iya Semarang cek ngetan pi. Menggok ngetan. Iya bener. Bener wi, yo bener nang kono kuwi terane. Karena aku isi. Lah yo enek tapi kan ora ketok sosoke kur swara. Lah wong-wonge bodho ning kolom komentar bodho geger terkait kuwi, swara kuwi. Lah aku ning kono yo gak merasakan krungu swara kuwi gak krungu ya, Blok. Gak krungu. Gak Krungune krungu. Wis iki. nang video ya. Video aku. Cuman aku ngrasakno ki koyo redup ngono. Aduh, Sintrum. Sowintrum Ana ngono. dalan iki sewintrum harus Cocok. betul. Bener. Aku nang kono kuwi kan sing anu, kowe kok wani-wani to metu kono kuwi lah nyapa to? Aku kan yo ngono. Nyapa ngono. Mungkin nak liwat nang kono kuwi kaya nang swara tapi ra ketok wong ngono. Ya alhamdulillah aku ora wong aku ora nyapa-nyapa. Aku nang kono uluk salam kok aku muni Iya, ngono. sujud. Aku nang kono uluk salam, assalamualaikum kok aku yo ngono. Tapi karo ning ndi sing enek? Heh? Sing enek karo sing nang kono karo Nanggen nggon Rongsen. Sing ndi, Blok? Kulon.
Kulon rada ngerti. Jarine aku tok gak ngerti tapi jari lho nek aku dhewe gak. Nek memangnya aku nek nang kono kuwi terus diomongi kok wani-wanine aku kan aku ngibrit dhewe lho. Bar kok kidul, bar kon asoka kaya aku kan ngibrit ngalor. Ngono, terus akhirnya kok wani-wanine wi lho ngono. Lah mbah wong aku ora ngono, wong aku nang kono uluk salam kok aku yo ngono. Oke bos, katanya Bu Kaji di situ memang Bu Kaji pernah ditanya kepada ditakoki karo wong neng kono ya, kok wani-wani men liwat kono neng kono banyak suara sirene. Berarti mungkin ada benarnya juga. Tapi tinggal kita menyikapi bos. Sing penting ya wis pokoknya donga-dinonga wae. Ngono ceritane. Itu saja klarifikasiku karo Gus Tom tentang suara aneh neng vlogku tadi malam. Wis ngono ae Bu Kaji ya, matur sembah nuwun Bu Kaji nggih tentang infonya. Wis ngono ae brother, pokoke ya wis, pokoke nak neng ratan baca bismillah, Al-Fatihah, terus karo sholawat Nabi bos. Wis, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak sepil di fase. Sret.